Kowe sing tak tresnani, ya kowe sing tak sayangi. Coba rungokke ati iki. Jangan lupa saksikan single kedua kami, Among Wektu. Sorry bang. Lu. Yeni sepiso balenas moro. Ora takok tangan kanggo wong liya. Mbak Diana rada ngene. Hah. Ayo. Wes. Gus. Yen aku bisa balik waktu, pengen bareng sliramu bahagia. Ayo gini salah ini. Apa ning kono kowe ngrasake Sama ada kamera kuwi, atau mau ke kamera. ra gampang lalen. Guyu entek lah ngomong. Guyu nasi mangan. Apa tuh sing guyu. Tresno kuwi ku perkarane ati, ra bakal ono sing ngerti, sing tak rasake aku sing duweni ati. Kowe ra perlu balesi rasane. Niki Pak Artone ojo lali setahun. Baleni. Cepat bro yo. Wes. Bos. Hei bos, udah pesen ora? Ya kabari sama Eka nggo iklan kan harus enterke yo. Pas kayak yang ini. Punya jalan. Oke, monggo. Nah, terus ketawa lagi. Aku gedut gitu. Kok ditahan. Tresno kuwi ku perkarane ati, ra bakal ono sing ngerti, sing tak rasake apa duweni ati. Katok Mas. Potongnya bagi Bang deh. Karo kowe ben waktu sing ngandani aku. Kena kok. Nah, aku niki fungsine nang ngene aku meneng tok. Aku ranya lagi kangen ceritane dhewe wis kadung adoh. Muga sliramu iso mas, tanpa aku kowe kudu bisa. Ora rewel.